Dawa ya coba lintang Kairo yo bintangnya Kediri yo lintang Kairo yo coba sepate Cahyo Nuswantara yo Oke, selamat. Wes mas. Kisinan, enek arek kisinan. Mboten. Kok niku wancane geger kula niku lara, Pak. Oh, bayaan. Bayaan. Iya, dadi aku mulai. Wah, mulet. Tak kira lagi kisinan, Mas. Wong lagune wis bar sing joget. Asline yo ngono kuwi lho, asline yo. Lintang. Injih dalam. Piye kabare no? Alhamdulillah sehat. Suwi ora ketemu karo Pak E. Injih, panjenengan dos pundi, Bapak? Alhamdulillah sehat ya, Nok. Alhamdulillah. Saiki kelas piro, Nok, sekolah, Nok? Samika kula kelas tunggal SMA. Berarti kelas 10 ya, Nok. 10. Loh, berarti yen to ngono garwane Pak Lurah. Ayo, apa? Ora. Oh, ngene tangannya arep nyapa? Aku iki mau ngukur Ngukur gedemu apa? ku sepiro. Dul, Gandul, Nggih, Romo. ini masih di bawah umur. Heeh. Kowe kok kena kasus lho ya. Kakak maaf ya, Dik ya. Enggak mau? Loh, Kamu tadi gini-giniin aku mau ngapain? aku itu ngukur jadi gegermu iki ombone sepiro ngono. Ngukur apa? Oh geger. Heeh. Wong ya geger padha-padha ae lho. Ora Mas. padha kowe karo kuwi lho. Oh iya. Dobel. Ngawarin jenengan lho nggih. Kecil gini loh Mas. Lah iya kan ya padha awake dhewe kekurangan gizi. Heeh. Dadi awake dhewe niki bengi iki ning Galeng Dawa. Ayo ning Golek Pak Lurah. gizi. Oh. Golek gizi. Jadi garwane Pak Lurah, Bu Lurah kuwi gurumu ya, Nok? Nggih Laras. Asmane sapa? Ibu Wiji nggih Ibu. Sugeng dalu Ibu Lurah, Bapak Lurah. Alhamdulillah matur sembah nuwun sangat. Dadi sing nimbali rene sampean ki Bu Wiji ki Bu Lurah kuwi. Nggih. Heeh. Loh, Ibu sinten? Bu Wiji to sapa asmane Bu Lurah, Mang? Nggih Ibu Wiji. Bu Wiji. Sing nimbali rene sampean ya Bu Wiji mang ya sing ndawuhi. Mboten. Ya sapa? Tak kira Bu Wiji. Jane Bu Wiji wae sing nimbali. Mboten. Lah sing nimbali sapa? Lah niki ora temu jenengan to, Pak? Loh, ora, aku ora ngerti jawane kok aku. Lah, wis. Oh, jenengan WA lho mau jenengan. Genahno sik. Aku lak mau ngomong, Nduk Lintang, Nggih. tanggal iki aku mayang ning Galeng Dawa. Ngomongi ngono awakmu. Lah niki jenengan sing WA kula. Lah ya aku mau ngomongi ngono tok ngabari tok. Lah apa kowe teko rene? Ya urusanmu karo Bu Lurah. Bu Lurah kuwi gurumu. Niku ngendikane panjenengan to, Bapak? Loh, aku lak mau ngomong, Nduk, tanggal 7 aku mayang ning Galeng Dawa le wis to. Lah nggih le biasane kula ngoten niku nggih. Derekne lho. Loh, lha sapa sing ngejawabmu ora genah aku mau ngomongi. Piye iki, Mas? Nyapa, Tang? Piye iki? Ora genah ta kowe? Kan dhewe ngenane Mak Didik chat aku lho Mas, Hah? Duh. WA. Ayo Dadi- nduk derekne tanggal 7 ning Galeng Dawa. Jadi WA-ne Pak Didik nggih namu. Heeh. Ya ampun Pak Didik masih di bawah umur loh. Ora. Gak boleh. Ora. Pancen aku WA aku ki tak kirimno nggone WA-ne Loh, Lintang. WA. Lintang. Wah sakit no. Ini WA. WA apa? Kenapa Pak? Engko kleru lho ya. Napa, Engko Pak? kleru lho ya, engko viral lho ya engko. Pripun Pak? Dadi WA ku WA-ne nako jenengan. semono kuwi WA-ne. tak kirimno ning nggone WA-ne Lintang. Lah kuwi. Lah WA aku to mlebu ngene WA-ne Lintang kuwi mang. Niku isuk napa sore napa siang napa Ketoke dalu? iki bar magrib. Waduh, piye iki Mas? Rodok cilik no. Iya. Nek pada sore Besesek ngono lho Mas. Kowe iki yo ngono besesek rumah kamu. Heeh. Iki Piye? niku lho digenahne. Kowe iki genah melu sapa karo aku? Wis iki ora ro jawane lho, aku ora ro jawane lho iki. Wis takono karo panitia lho ya, Tang. Aku ora merlo jawane lho iki. Pak Didik, Piye? bisa Bahari Semampir. Hah? Niki kedahe pripun lho? Loh. Kula pun kadung macak kadung ngeten Lah ya aku ya kadung macak lho Mas ngene iki. Loh. Ora ya butuh make up.
butuh dandan, butuh effort itu, Mas. Wis iki Pak Kasiono iki, panitia iki kudu iki tanggung jawab. Lho, Aku ora ngerti jawabannya awakmu tekan kene. Lah Cah loro iki tekan kene ora jawabannya aku. Bapak ini ki pun ndak usah dikasih ono. Dikasih ini aja. Loh, Pak Kasiono ki asmane ya, Dul. Oh, namine Pak Kasiono. Namine Pak Kasiono kok dikasih ini piye to, Mas? Wis genahno sik meduna panggung. Pak Kasiono niki timbane niki timbangane kula mantul. Pundi Pak Kasiono pundi? Timbane kadung lucu gak dibayar lho kowe. Kasos iki Mas, piye iki Niki Mas? ampun kadung kula ndamel wisata bahari semampir lho niki. Nggih, Pak Kasiono pripun niki? Pripun niki Pak? Kula kadung batal job lho niki Pak. Kasemanggaken Pak Kasiono jenengan jumeneng mriki. Kadung ora sida budal ning Yogya ya, Nduk. Lah nggih to, Pak. Heeh, kowe semayan karo cah Yogya kae. Lah sampun wong. Iya. Pun janjian. Lah iya. Ngapunten nggih Kang Mas, kula niki wau sampun wonten jam kalian Mas Om Didi. Lintang. Dadi seprono seprene kowe tumindak sedeng karo aku. Ya Allah Kang Mas. Aku wis kadung macak bagus kaya ngene iki. Kowe iso-isone tumindak sedeng marang Kula tresna kalian panjenengan Kang Mas. Ora percaya. Ora sida tresna gila aku kalian. Kaya curut. Nek gila kuwi ya marai tresno ngono. Emah lek kaya ngono kuwi. Lintang. Emah. Om Titik tolong anak. Lintang. Om. Sik arep tak golekno. Jenengane madosi napa? Arep tak golekno bature kuwi lho, Ben. Om iki nek gane sepelan mesti koyo ngono kuwi lho. Nggih. Nek, napa niki Mas? Aku sakit tresnaku karo gandul iki tak gekno wayang. Lah kok mirip ngono? Coba raine koyo gandul to. Jan mirip kok Mas? Lah ya lah. Ya ora. Cocok wis. Ya ngono kuwi. 11 lah iki. Tapi genekane dirogoh kok kuwi. Boleh ngene sampean gak to? Ora, nek dirogoh kerih no. Nduk Lintang, mungkin mung sowan rene matur sembah nuwun marang warga masyarakat kene, ya. Nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Galeng Dawa. Galeng Dawa. Nggih, khususipun kagem Ibu Lurah lan Bapak Lurah, matur sembah nuwun. Ibu Lurah menika nggih guru lho. Ayo. Nggih, guru. Guru bahasa Inggris. Guru bahasa Inggris. Oh, berarti sing mulangi aku dhisik Pak niki, Pak. Bu Wiji? Bu Wiji nggih. Bu Wiji. Mulangi bahasa Inggris Little Body. Saestu to, Bu? Iya, Little Body kuwi tok. Little Body. Heeh. Sabar, Pak. Nggih, niki mantun niki lucu. Lah iki lho Der. Ora kantena lho sing duwe terapi lho. Ya wis ngono kuwi santai ning mburi. Nggih, dirasa niku Ibu Wiji nggih saged bernyanyi lho. Oh, ngoten. Nggih. Lah Bu Wiji kersa tindak panggung to, Bu Wiji? Monggo Ibu Wiji. Monggo Bu Wiji, nggih. Katur panjenengan Dede, Mas Mas. Monggo Mas, disepati Mas Ibu Wiji kersane minggah. Ki lucu gak iki? Lucu ya? Rencana lucu Pak disawat Pak. OTW. Kula ren malah disumeti mercon ya Pak. I don't know. Bu Wiji bahasa Inggris lho. I don't know way. Heeh. Ya. You said goodbye. Pinter nyanyi bahasa Inggris ya nggih, Pak? Bu, jenengan gendang mriki Bu kelas lawet di Bu. Bahasa apa to kuwi Mas jane Mas? Campuran dadi Cina karo iku mangkan asline wong Londo ya to. Rabi karo Cina dadi ning ngono kuwi. Oh, dadi amburadul. Aku mang ning isor takon karo Bu Wiji kan. Kan ngasto bahasa Inggris panjenengane. Aku takon, Bu bahasa Inggrise dasi dan kursi niku napa Bu? Dasi niku Tai. Dan kursi chair. N kuwi. Lah dan N gitu. Nggih. Kursi chair. Nah dibasano kabeh dasi dan kursi Tai. N. Ayo. Gak pareng. Dasi ki tai. Dan ki N. Nggih. Dan Kursi ki chair. Heeh.
cara dibasake jarine Bu Lurah mang tai encer jarine ngono. Wah, iki mulangi rapi lho jane Pak Cici. Monggo Ibu Lurah mike pundi? Lurah kasumanggaken jumeneng. Wah, ra mau sepoti to, Caca. Ora disepoti lho, mau piye to? Sepote Mas, sepote Ayo Mas. disepoti. Bu Wiji jumeneng. Nggih kenang mantu. Yo. Mas hati-hati loh Mas. Wah, lah mau ngenyak karo Bu Lurah lho, prasamu. Lah gitu, Pak. Piye Mas? Piye? Anu terlalu kuat Bu Lurah untuk menghadapi Pak Lurah. Nggih, Bu. Malah nduk aku malah grogi ngene. Mboten napa-napa Ibu. Good night Ibu. Aku mbok napa iki? Napa Bu? Nembang-nembang nggih mboten napa-napa. Nembang bahasa Inggris. Bahasa Inggris kali jumbo kali. Happy birthday mawon, Bu. Duh. Iya, Dok. Iku mau lho apa? Nggih, little body. Little Silite body. gatal kena telepon bedi. Mangga Badhe ngesaken nembang napa, Bu? Oh, bolofat. Wah, niki Bu, nawi bolofat niki kanca-kanca versi Jawa ya, Cah. Tembangnya napa, Bu? Lagunya napa Ibu? I don't know why. Lho, Oh, iki lho Mas sing duwe lagu You said Mas. goodbye. Kayak ora isin ngono kuwi mau. Bu Lurah. Heeh, Bu Lurah. Ampun suaranya Bu Lurah. Suaranya bagus sekali Ibu. Ya ampun Bu Lurah. Good ya Mas. Dadi jenengan Perfect sekali. ngapunten sangat Bu Lurah. Nawi napa jenengan nyanyi, tangan yang satunya enggak boleh begini. Nanti itu namanya petinju, Bu. Judulnya apa Ibu? Nggih. Nggih, Bu. Bolofat. Tangannya enggak boleh begini, nanti dikira petinju. Pundi tetepne kula mon. Prasamu. Bu Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah. Bu Wiji. Ibu? Bu, Niki Bu, niki mangke ngersaken digarap cara napa? jaranan. Digarap cara Jaranan. pop, dangdut, Pop, napa dangdut. jaranan, napa kadroh. Pop. Wah. Adra Bu, apik Bu. Iki jane Mboten koplo, mboten jaranan. Jaranan mawon Ibu. Mengke tonggleng-tonggleng Bu. jenengan pisan Pop Bu. mawon. Oh, pop. Ah, Ah, Bu iya. apa Bu? Mbon pop ya Bu. Bu, dangdut ngono Bu. Alah Bu, Sampiten Bu, semantene Bu. I'm so sorry, I don't like that. Piyo. Iki lho, Pak. Eh, Ora pucet Mas sampean. Artinya I ngerti. don't know why. Napa? artinya ngerti. Napa niku, Pak? Apa mau piye, Mang? Pripun, Bu? Pripun, Bu? Ya. Napa mau Bu? Nggak bisa diulang. I'm so sorry. I'm so sorry, Ah, ah. Mas. Artinya iki sekali merdeka tetap merdeka. Indonesia. Mbon aku, nempun aja. Malah dadi lucu-lucuan rek. Loh, rencana jenengan kula lucu-lucone panjenengan. Pak Didi. Jenengan iku Kula lucu mawon. lho, Ibu, imut-imut gemes sekali. Nanti. Nadanya Mas. Terima kasih. Keren sekali Ibu. Loh, napa tuh, Bu? Napa? Sampun Ibu. Buatan menyanyi lagi. Yang joget-joget Bu sekarang ganti Bu. Nggih. Biar anaknya saja yang nyanyi. Wah, sinten Bu? Wah, nggih, suwun Bu. Wah, nembanuan sangat Ibu. Apa tolah. Mboten apa? Napa? Sakit Ibu kalau derekne Ibu. Dol, ya gocane dol betul. Dol, gocane Sokor dol. digepok sokor Mas. Hati-hati Bu, hati-hati Bu. Hati-hati Ibu Lurah. Terima kasih banyak Ibu. Bu Wiji kalau menjadi seorang pendidik ya ngono kuwi. Lah nggih Mas. Nah, jadi kepada muridnya iki santun. Santun. Kepada muridnya itu memberikan pendidikan yang terbaik. Ojo kaya dalange. Dalangi. Lapo. Napa, Pak? Lapo aku. Lah jenengan marahi sing elek-elek lho, Pak. Sopo sing marahi elek-elek? Lah niku wau jenenge little body napa? Wong jenenge silite gatel klebon wedi jenenge. Ndak boleh, Pak, ngoten. Pak. Ndak boleh ya Mas ya. Iki yang ngono, Pak. Niki Piye? wonten Lintang Kairo. Ah. Ibu Lurah Bu Wiji sampun jumeneng wonten mriki, Pak. Niki kantun Pak Lurah. Kanton garek Pak Lurah ya Lah, Mas ya. Pak Wartomo iki biasane senengane nek kalih kula nggih, kalih kula Apa biasane. Mas? Apa Mas? Cedhek ta? Wah, wong wis CS ya Mas ya. Iya, karaoke dangdut. Dangdutan ning ndi? Ojo dikenal ning omahe Pak Lurah. Nggih. Kasumanggaken katur panjenenganipun Bapak Wartomo, kasumanggaken jumeneng saking palengganipun tumuju ing sasana. Monggo Bapak harian. Wartomo. Dul. Tak. Oh, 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 oh,
sabda. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Wilujeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Niki Piye aku mang? Pripun Yo manggaken lho. kok grogi panjenengan? Boten. Grogi teng napa? Redeg. Oh, ndredeg. walah Pak wong biasane mboten reduk ngoten. Lah nggih, biasane karaokean kalih Mas Gandul jenengan. Maksudnya ning omah. Oh. Karo lampune klip-klip. Arepe mati. Arepe mati Oh, dope. Mas sing kono ya, Mas. Yo. Sing arah nganjuk ke to, Mas. Ngapunten Pak Lurah. Lurah ngapunten. Alah Pak Lurah mesti kok ngene iku lho. Kok kiye Pak Lurah lah kok melok banyol ngene malah ya. Nggih ngeten iki lho Pak Lurah. Estu lho, jan warga masyarakat Galang Dawa ki jan bersyukur banget kagungan pangarsa pemimpin Pak Lurah kados panjenengan Pak Nggih. Wartomo luar biasa ngempun Luar rakyat. biasa sekali. Wonten niku lho. Totalitas anggone memimpin warga Galang Dawa luar Jumbo biasa. kalih asmanipun Wartomo. Bapak Apa kuwi, Mas? Wartomo. Wawasan ingkang utama. Wah. Kuwi lho. Salah. Napa Pak? Napa? Lah napa, Bapak? Wartomo. Nggih, Pak. Wartomo niku saka tembung warta dan utomo. Lah, Warta niku berita, nggih. utomo iku apik. Dadi beritane apik-apik. Nah, inggih, leres. Wah, Oh, leres. ngoten nggih. Saya Pak niku, Pak. Amin. Nggih, der Pak niku, Pak. Iya, Mas Gandul itu apa sih? Nggih. Tapi Enggak, nggih. ngapunten Mas Gandul, Nggih, kula Pak. nggih. Nggih, Pak. Kula niki lak kegiatan terus. Nggih, Pak. Niki sadurunge Alah sampean. alasan suarane entek. Alah Pak Lurah. Kula mboten nyanyi. Lah napa, Pak? Suarane entek. Nah, niki menawi undang-undang di dalam pementasan di dalam panggung itu, kalau tidak bisa menyanyi harus joget. Pak Lurah bisa Biasanya, joget? Mas, biasanya Bisa tuh joget? ada pajaknya juga loh, Loh, Mas. jogetnya gampang, Pak. Masuk dibuka, dijunjung, dibuat tulun dan dantang tucrut. Ngoten, Pak. Terima, Pak. Saged. Piye. Ora iso. Balenono pisan kas. Pisan kas, Mas. Joget, Pisan kas, Dados joget beksan. Nggih, pisan kas. Buka, masuk, Masuk, dibuka, dijunjung, dibuat tulun dan tak tucrut. Pak. Pisane. Pak Lurah saged tukluk-tukluk, Pak. Nggih, celute tok mboten napa-napa, Pak. Pun Mas Gandul ngeten mawon. Nggih, Pak. Kula pasrahane panjenengan. Ngaten, Pak, nggih. Niki suarane ya entek terus terang. Nggih, Pak, kula. Nggih, Pak. Dados kula niki teles, Pak. Oh, Mas Gandul itu lah suaranya. Nggih, teles. Kula nyuwun panyuwunan mawon. Nggih, Pak. Kalih Napa? panjenengan nggih. Nggih. Kula niku biasa kak dulin. Nggih. Ah niku mangku purel. Eh. Ngapunten Bu Lurah mboten mboten. Oh, bulur mboten napa. Pun bebas kula niku. Oh, ngoten nggih, Pak. Nggih. Cuma engko kok omah jadi. Wah, mboten napa mungkin nek diganjingi. Kembangipun menapa? Pak Lurah. Napa? Jawa Tengah nih. Jawa Tengah. Oh, Nggih. nggih. Jadi kempot. Mungkin nek kemenangan anu Pak kelelep Pak. Mikir, Pak. Nggih napa lagune, Bapak? Sewu kutho. Oh, alah nggih wis. Monggo. Enak. Kula manut mawon. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, siap. Sembah Bapak nuwun, Lurah nggih. nenggani teng mriki nggih. Nggih, Pak. Sewu kutho Sewu niku kota. Solo kan niku ya, berarti Heeh. rono sik Tole piro nang tol 500, Pak. oh, 500 nggih. Nggih, tole, Pak. Nembah nuwun sangat, Oh, Bapak. ngoten. Lah niki tole melok sinten, Pak? Tole melok kota amal. Lah ya. Ya ampun, Pak Lurah tek koyo ngono lho. Nek ngoten Pak Cari, monggo. Lah ya repot arep tambah iki. Ora kok rumah. Ya diaturke ya nak. Nggih, nggih. Nggih. Sewu kutho. Sewu kutho. Ya. Yang apa yuk? Pamundutan saking Bapak Lurah Wartomo. Sudah luar biasa nok Cahayu. Alhamdulillah sampun kapinangkanan, Mas. Aduh, iki lho. Nek kakean diulang karo Bu Wiji Dipun niki. pinangkani. Lah nggih, niku nek mungugemi dawuhe Bu Wiji nggih ngoten niku cara bahasa Inggris. Lah iki mau belajar bahasa Inggris to, Heeh. Mas. Terus belajar bahasa Jawa Lah jadi iya. lupa. Malih dadi kepinangkanan. Ora apa-apa. Mboten masalah kaya Nuswantara kok iki. Lah ya, Heeh. like Nuswantara Mas saiki. Oh iya ya like Heeh. like ya. Like. Heeh. Like
like Apa dan cahaya? komen dan subscribe ngono iku ta. Kuwi lak nganu to peraturan ning YouTube. Oh ngono, jadi like iku cahaya. Cahaya. Oh, yang menerangi hatimu. Hatiku Ya. sama hatinya orang sana. Siapa kuwi? Coba beden. Ngaku kowe. Kandhan iki mau ki sama-sama pentas ngono lho Mas. Oh iya. Wes luar biasa. Wong yo kancaku ning Yogya ki akeh. Nggih, Pak. Nggih, wis luar biasa, Pak niki. Saiki koyo Mas Mantri pengendange Kiseno Nugroho mbiyen Nggih. yo kancaku, Mas Keswan, Mas Geter. Oh, Amor aku. Rencana panjenengan sedan. Wis toh tenang wae. Ala wis bala ngopi iki ketoke Mas ya. Omong kok kongon Pak Didi ngono. Pripun? Kongon Pak Didi ngono. Aku mau wis bel-belan kok Mas. Oh iya. Mantap. Ning sekolahe tetep diopeni lho Nduk ya. Jelas. Aja nganti ninggal sekolahe. Siap. Wong Ibu Wiji menika nggih baik kok kalian Ayo kula. berprestasi kena ya toh. Nggih. Ning sekolahe kudu tetep digatekke aja nganti ninggal sekolahe pendidikane penting. Nggih, Lah siap. napa, Pak? Sekolah diopeni, Pak. Lah niki Lintang nggih ngopeni keluargane no, Pak. Lah iya napa kudu sekolah- ngono no. Sekolah kok diopeni? Ya ora to, Mas. Iya. Sekolah maksudnya itu jangan lupa sama sekolahnya ngoten lho, Oh iya. Mas. Nek lali sekolah berarti Nah, karo awakmu kan ngopeni sekolah pancen bener wong awakmu kebone sekolah. Kula SLB, Pak. SLB ya. Oh, SLB kono, Mas. Ngajari wong SLB kono. Sekolah libur bersama. Oh. Mula wajahe ya kaya wayangku kuwi mang Lah dadine. nggih, jan persis lho, Pak. Nggih, nggih. Coba no siji ngkas ya no. Nggih. Nggih. Coba sing lagi viral saiki lagune ayang-ayang no. Wah, siap-siap. Spesial Ayang-ayang. kanggo kae sing inisiale G, gurine G. Ha iya. D, D. Iya. Jani Damara. Gedi, Mas. Ya gede ya. Kaya tau roh pisan. Masa semono. Apa, Mas? Bocah lancang. Yo, oke, terima kasih. Anyang-anyang Ya, no. sudah diatur. Anyang-anyang sudah Ya, diaturkan, wes Mas. matur Ndane sembahun. omahe, ndah. Apa lagune? Anyang-anyang. Ndane omak cerat-cerit. Anu Pak, carane ditaleni jempole kali karet. Nggih. Iki mang katuran dateng bos muda UB Wah. Saputra Jaya Abah Ainul Yakin. Oh, Abah Ainul sangat yakin, Mas. Ada Wes. Abah Ainul Yakin. Coba. Pinara nek kersa tindak panggung. Loh, Wah, nggih. Katur nggih. panjenenganipun Monggo, Bapak Bapak Ainul Yakin. Ngaji pisan, Mas. Nggih, Bapak Ainul Yakin. Monggo, monggo, Kasih manggaken, Pak. Bapak. Pun, mboten sah. Wis kadung tekan kono lho, Mas. Nggih, Pak, monggo, Pak. Nggih. Lho. Sugeng dalu, Bapak. Aku mak dek ae nek gak adik. Tak pe mik pun mboten. Lho. Ngeten Pak, Pak. Oh, Bapak Ainul sampun gadah mic nyambah. Kuwi ngono wireless entek batune. Wontek. Nggih, Pak. Niki badhe nyuwun tembang napa, Pak? Dinding kaca. Lho, niki wartel no, akuarium. Dinding kaca. Wah iya. Ya nggih, akuarium to. Tenan, Pak. Mereka ingkang Anjir. Wah, ngono apa to, Pak? Repot-repot lho Pak panjenengan mriko, Pak. Panjenengan iki repot-repot ngono apa to, Pak? sapa ki sing menangani? Amin, Sinten? Dul. Napa, Pak? Dinding kaca. Oh, dinding kaca. Nggih, anu to. Sinten? Ayo Mas, sapa? Aku. Milih sinten kudu sing bener lho, Mas. Iya. Duet. Lah duet. iya. Iki Duet. lagu duet. Kudune cewek karo cewek. Cowok. Cewek, iya. Ya. Waduh. Ah, sama Tante Nulik Nggih. yang Baneho itu. Nyuwun Mas. pangapunten Bapak Yakin, mangke menawi batal wudu malih nggih. Niki kula padosaken sing rada kimplah kaya duduh gule. Ha iki nek Encang to. Jenengan ki aja sia-sia lho, Mas. Wah, ancene sinden wis rada tuwek ngene iki asam urate kumat. Ngadeg kae. Ayo Tante. Tante. Miknya. Tante Girang. Tante, ayo Tante. Oh, sampun. Kok girang-girang kowe karo Mas. Aku gak padane karo ngono Ora. Kuwi ngono girang lak seneng sih. Seneng bahagia karena ning kene galeng dawa. Wih, gak kirap-kirap to, Mas. Lagunya Dinding Dinding Kaca. Kaca. Kuwi Dinding umpamane Kaca. percintaan antarane istri orang dan suami orang. Oh, Ya kok padha lakon.
lakone. Ya aku nulis kok Kok pas aku sing kon nyanyi lho piye to aku yo sungkan ngene iki. Lah nyapa Kok suka nyapa? pas aku yo ngono Kok mana sesuai dengan penghayatamu ki pas. Ayo, Alah pemuritan kaya yang awakmu pas. biyen ya lho Dul. Gayamu ora roh Mencintai istri orang dan suami orang terbatas dinding Alah kaca. mosok kuwi to Li. Ku hanya sebatas gitu memandang wajahmu kasih. Sing kae lho kalau rowero ta tomongi. Terus prahara kae to. Terus konangan. Konangan kowe saiki konangan kowe. Ayo bareng kanca-kanca Cahyo Nuswantara. Oke, yuk. Nuswantara. Light Nuswantara. Ada Rono lho blocking-e.